Apa grimis? Tak kira udan. Lah udan ki apa ora grimis to? Nek udan ya beda karo grimis no. Bedane Nek udan kuwi deres, nek grimis kuwi sithik-sithik. dadi sithik-sithik iku grimis. Grimis Nek deres udan. berarti penontonnya termasuk grimis, Pak. Lho kok iso penontonnya Lah grimis? jaremu angger sithik-sithik iku grimis iki penontonnya kari sithik. Ya berarti penontonnya grimis. Lah Nek nek iku senenganmu. Lah nek ndek sore mau ya penontonnya deres wong udan. Penontonnya deres mergo jek akeh. Tapi ya ana maknane antarane grimis, deres karo terang iku beda-beda. Beda-beda. Nek terang Nek terang kuwi piye? iki berarti gak udan. Lho, nek jenenge terang ya suwe ra udan iso. Tapi kan ana maknane kanggo panjenengane Pak Karjan dalah Buktin. Ana maknane. Ana Apa maknane? terang Terang. saka tembung ter karo rang. Ter karo Rang. Ter. Tercapai apa kajate dina iki ora ana alangan apa-apa. Alhamdulillah. Rang. Terang. Rang kurangen nggone nanggap ketoprak insyaallah besok nek di masjid wis dadi bocah sing pinter sekolah untuk gawean nanggap ketoprak neh. Amin, amin. Iku terang. Iku terang. Beda karo gerimis. Lah nek grimis. Gerimis ki kanggo dek masjid anak putrane Pak Marjan. Marjan ya? Karjan. Pak Karjan dalah Buktin. Gerimis. Gerimis. Gegayoane muga-muga dikabulno karo ngersaning Gusti. Amin. Riwayate urip wis nurun karo bapak ibuke dadi wong sing bakale sukses. Amin. Miskin sugih ki gumantung saka nasibing urip. Ngono. Iya iku gerimis. Iku gerimis. Beda karo udan. Lah nek udan. Udan kuwi saka huruf UDAN. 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 Urusan apa wae bakal dikabulno angger gelem nanggap ketoprak Wahyu Manggala. Amin, amin. D. Doane kudu ditek-tekno kanggo ngersaning Gusti Allah ben dikabulno apa sing dijaluk waton gelem nanggap ketoprak Wahyu Manggala. Amin, amin. Amanahing Gusti bakal tumiba ing keluarga angger gelem nanggap ketoprak Wahyu Manggala.
Amin, amin. N makarya apa wae bakal sukses anggel gelem nanggap ketoprak Wahyu Manggala. Sik to, dongamu ket awal nganti akhir kok Wahyu Manggala tok to. Lah terae anggere ditanggap didongakno. Lah kowe nek ora ditanggap oleh ndongakno piye? Iya Lah iya. iya. Masuk akal. Lah mulane Waton gelem nanggap ketoprak Wahyu Wahyu Manggala. Manggala bakale iso sukses. Amin. Lu Moga-moga bisnisnya beliau Bos Karjan Bos Karjan selalu sukses Sukses. dan diberikan kelancaran segala urusan. amin amin Diberikan rezeki yang banyak, berkah dan barokah. amin amin mergo dina iki panjenengane ngamal 4 perkara. Apa wae? Siji, Siji ngamal penting iki kanggo keluargane. kanggo keluargane. Loro, ngamal kanggo kiwa tengene utawa dulur-dulur utawa Masyarakat. samarakat Samarakat. masyarakat. Nah, Nah, lagi masyarakat Sidomulyo Masyarakat. terkhusus Dukuh Jetis kene. Iku ngamal sing nomor loro. Nomor telu, Sing ngamal nomor telu. ngamal karo anak buahe utawa rekan kerjane sing ning nggone adoh ning nggone Palembang utawa ning Banyuasin. Oh iya Lho iya. iya. Sing Sing nomor papat. ngamal karo ketoprake. Oh mergo ditanggap. Ngamale malah akeh nek karo ketoprake mergo ketoprak iki wong kok adoh-adoh ora mung Pati Bloko. Mergo ana sing kok Rembang. Ana Rembang, kowe Jawa Timur Tuban, aku Jawa Selatan Bluro. Setoko Jawa kok selatan iki kono to. Lah kidul Jawa Timur, Jawa Teng, Jabar. lah aku Jawa Selatan, lah Sariman Jawa Utara. Omahe Ono Juwono. nggih provinsi dhewe. Ning ya Lah alhamdulillah. ya. Matur sembah nuwun Bos Nggih, Karjan. amin, Wah ketoprak alhamdulillah. iki mau diwenehi dedaran. Wah tenan aku ngantek gelem. Awan nganti bengi, Iya. mak eman ora pedhot. Aku Mau dimasakno ana Oh. iwak apa mau? Ana sayur santen, Iwak sego gandul, sego gandul. iwak tewel. Ning aku jujur ya, Wah enak tenan cah. aku ora ngicipi jangan santene mau. Cek, jangan santen enak, jangan tewel. Nek enak ngono enak, Pak. Kowe ora ngerti kok. Kok iso? Aku lho mang ora sengaja ngerti sing tukang masak ning pinggir kamar mandi itu aku arep pipis. Heeh. Lho jebule le meresanteni nganggo kathok. Lambe mangko. Tenan iki lho, ora percaya. Mbak Tin niku Mbak Solihati niku nek blonjo sarangan kanggo santen niku ora mung 1-2 mberuh kok. Aku percaya nek banjo sarangan, ning aku mang weruh meresanten lho nganggo kathok. Oh berarti sarangane ning isor terus kathoke ning dhuwure ngono. Ora, Pak. Wah lah iku ndahipun nek kathok rong diumbah ya. Lho kene Wah lara kawecing campur pewesing. diumbah utawa ora iki ra pengaruh. Lho, lah iku resik santen nganggo kathok. Lah saiki sing meresanten ra nganggo kathok mbok kon udo. Oh, Apa ora bahaya? Meresanten wonge terus udo ngono, santene malah gak ono ya. Lah mulane Mesti di- meresanten iki nganggo kathok. Cara gak nganggo kuathok meres santen wis santene mesti kokop naga. Wah, Nek santene merese nganggo sarangan. oh iya. Aku sing tak gumuni siji. Apa? Ibu lho oleh nunggoni ngantek awake lemune ngono. Sapa? Nunggoni sego tok lho ora mangan lho. Iku mok nyawang sego ditunggoni karo ndelok ketoprak awake kok lewemu. Alah mbokku sing mirsani. Lah ning iya pinggir lawang gaipun kae. nek gelem mangan malah. Musa ya Bu, sehat ya Bu nggih. Amin, Oh, amin. Penan iku ibuke anu Pak Karjan. Oh nggih. Menawa. Sehat-sehat selalu. Bu. Alhamdulillah. Ibunda. Wong kene ya seger awake. Berarti seger iki dalam arti sehat. Sehat, seger sehat. Mergo kulino apa jenenge komunikasi, kulino olahraga, kulino apa-apa tak deleng gedung olahraga ning kono. Walah, ora enek kok. Loh, Ora enek maksudnya ora nggone ono olahraga. Fokus ning gone olahraga iki akeh. Mburi omah ning ngarep omah iki kanggo nggone wong-wong fitness apa nek ngarani
Fitness. senam. Ah, Mulane wong ramu pancen kalek sehat iku kabeh. olahraga penting kok. Lah olahraga ning omah iso ya. Kejaba kuwi jane nek nganggo menjaga kesehatan. Heeh. Iku ora mung olahraga tok. Lah Ora kok diharuskan bal-balan, voli lan liya-liyane ora. Ning jane kunci kesehatan menurut Diskes Dinas Kesehatan, 1, minum air putih yang banyak, dan nomor 2, setelah bangun tidur dibiasakan lari-lari pagi. Kuwi sing gare awak sehat. Sing pisanan kok mbok kon ngombe banyu karo banyak gak ditosor raine piye? Lho, sing ngongkon karo banyak sapa? Minum air putih dengan banyak ngono. Ya Allah Gusti, aku ki nganggo basa Indonesia lho. Kowe mudeng basa Indonesia apa ora? Lu paham aku. Lah nek paham banyak kok ora ngerti. Lu banyak ya ora, banyak iku nek kewan ngak-ngak niku. Lho, salah panompo. Lu kok ora iku? Banyak iki ora kok banyak kewan. Banyak itu bahasa Indonesia, bahasa Jawanya akeh. Ah, ya iki kowe sing gak ero. Lho, kok iso aku gak ero? Bahasa Indonesiane akeh iku gak banyak. Alah gayam kaya iso. Wong kene takoki banyak iku kewan apa mboten? Kewan. Nek babakan kewan pancen kewan. Lah iya. Lah Masa terus karepmu. mbok kon ngombe karo banyak sponsor raine. Lah Lah nek bahasa Lah Indonesia saiki umpama jajalan nek piye? ora entuk nganggo banyak. Ngombe akeh basa Indonesiane piye? minum tidak sedikit. Tapi kan gak banyak. Oh alah iya ya. Ngerti ya aku muni tidak sedikit Lah mau. mulane wong ngene do mlongo mosok kon ngombe karo banyak. Ada apa ini? Ada apa ini? Kok bergeger? Ini ada bergeger. Lho kok ada apa gayam kaya iso bahasa Indonesia. Gayam kaya ngerti bahasa Indonesia. Oh, Pak Marjan gini om bahasa Indonesia karo aku. Karjan nek Marjan. Pak Karjan tadi berjagongan dengan saya. Pak Karjan komunikasi apa dengan Anda? Tadi berngomong-ngomong itu. Oh ya, berngomong-ngomong dengan kamu di belakang itu banyak yang ngecembeng. Itu tadi airnya ngecembeng. Oh ngecembeng nih. Kuwi basa apa to man? Bergenang. Bergenang piye? Banyu nglumpuk Menggenang. menggenang. Lah ngono. Menggenang. Mulane Pak Karjan jagon karo aku tetep nyambung basa Indonesia. Nek kowe kan enggak bermudeng. Enggak Aku tidak bermudeng karena aku ingin menjotos dirimu. Ngono tadi kan bicara Pak Karjan sama saya. Heeh. Mas Hariman, saya itu sudah pirang-pirang dina di sini. Atuh basa kok berang-berang dina iki apa ana to Pirang-pirang dina, man? pirang-pirang dina iki lho. Ya daripada dia di sana terlonte-lonte, Lho. Apa itu ronde-ronde? Kok terlonte-lonte iki? rekoso. Terlonta-lonta. Kene yo malah enak ning omah. Mulane gini Pak Karjan, Yo. kalau saya berbicara bahasa Indonesia tidak benar, ya tolong jangan dipaidah. Ya sebab Kok ono bahasa Indonesia kok dipaidai. dipaidai. Jangan dihina. nah jangan dilokkan. Aku Ciri khasnya bahasa Indonesia iki biasanya kan wong Jakarta to, Mas. Jakarta ya. Jakarta iki ciri khasnya bahasane piye? Nganggo Eh, umpama Sariman anak Jakarta. Sariman anak Jakarta. Oh iya. Nganggo Aku Sariman anak Juwana. Sariman anak Juwani. Pinter tenan. Lho aku imbo nyawang aku imbo. Aku dhewe ngrasakno aku bingung, Mbok. Sariman anak Surabaya. Sariman anak Surabaya. Pinter. Goblok kowe bingung ae. Sariman anak Malang. Sariman anak maling yo. Polisi. Wonten maling, Pak. Monggo dipun cekel. Iya, Ndor. Rara Ewange, Ndor. mah buta. Malang kok, Malang ya. Belajar itu ciri khas bahasa Jakarta Indonesia pakai Sariman anak Jakarta. Sariman anak Jakarta. Sariman anak Juwana. Sariman anak Juwane. Sariman anak Surabaya. Sariman anak Surabaya. Sariman anak Malang. Sariman anak
Iya maling. Iki yo koclok kok. Maling iki piye to? Nek jengene bahasa Indonesia najano ciri khas Jakarta nganggo Iki jengen kutha, jengen nganu iku ora entuk diowahi. Ora entuk diowahi. Ora Lho kowe ku kono. Lah batin kupen gaul kaya Pak Karjan wong gaul. Gaul apa wong kowe dijak ngono. Lah kamu kesini tadi naik apa? Naik mobil, Pak. Di sini banyak enggok-enggokan yang nikung tang neklek. Aku malah. Ning syukur alhamdulillah Pak Karjan. Iya iya. Damele lancar nggih, Pak. Amin, Sukses alhamdulillah. sedaya sak keluarga. Berkah barokah. Sing kerja ning endi mau Palembang Mas ya? Palembang. Karyawane Palembang. Palembang Untuk salam-salam. Banyuasin nggih, Banyuasin nggih, Bu. Banyuasin. Banyuasin. Di sana pekerjaannya memang rezekine penjenengane, rezekine beliau di luar Jawa. Di luar Jawa. Padha karo tanggaku ndek iki mulih man. Apa? Lunga ning gone luar Jawa. Weh, Wedi ndekne kok wedi? ning Palu. Wong nek keweden dibodhem piye to ndekne balik. Lah kek balik ono moh aku moh ning Palu. Lah nek apa? Wong nek di Palu lho bodhem ndase. Piye maksudnya? Enak nek nang nggone Bali man. Apa? Ning Lombok iso nggo nyambel. Lah nek Pak Marjan iki rak ning gone Banyu Asin. Wah, Wis sesuk ning Banyu Anyep. Wong ediane iku nama kota. Nama kota penjenengane iki kerjane di luar Kerjane Jawa. luar Jawa. Alhamdulillah ini sudah sukses ngelestarekno putrane Dik Majid. Iki dihitanke muga-muga Dik Majid saged Ini lho. Sangun entek. Sangun entek. Dik Majid, empun sunate pun wingi nggih, Dik. Wis gareng Nggih, ah pintere. Kelas pinten, Nak? Ndak kinten dari Kelas sekawan. Cita-citanya mau jadi apa? jadi maling. Tunggale kae anak maling. Kan kamu Kowe mau ke Palu. Mau pergi ke Palu. Kalau sendar. wong kok iso Lah mosok aku kaya Majid. Awakku sakmene. Tapi tenan lho bos sakilas idolane jenengan niku Majid idolane jenengan. Artine Gurko TV, Mas. Nurholis Alhamdulillah. Majid nggih Nurholis Majid. Iso ketemu jarene ning kono ki biasane ya Nonton streaming. ningali streaming Oh, nggih, Wahyu nggih, Manggolo. Mulane kali pertama sowan nang nggone Jetis aku seneng banget. Nggih, Perkarane apa? perkawisipun Iso tambah dulur. Wonten mriki khususon kalih Pak Gianto. Pak Igi. Wih, kok kenal? Kenal kula wong Jagong teng mriku ndek sing sore kok. Tenan? Lho nggih, Pak Gianto wonge keucilike. Tenan iki. Nggih, Pak. Malah salam kanggo bose ngoten. Lah tak kira tak pun jaminan pun tepang. Lho. Sinten? Pak Ki Nyenyek. Ngenyek. ngenyek. Iki piye sampean iki jarene karo panjenengane Pak Inggi wau pun ngendikan. Lah, nggih. Salam ngangge bose insyaallah sedekah bumi badhe nimbali. Alhamdulillah. Toprak liyane Manggolo maksudnya ora Manggolo. Ono iso kaya manggolo to kok. Apapun kegiatan iki panjenengane pun piyambak sing menanggung. Oh iya. Sehat-sehat Pak. Luar biasa Pak Inggi. Spesial tenan, sukses kangge panjenengan. Amin. Soho Pak Naryo. Pak Naryo. Kejaba Pak Karjan aku iso ketepung kalih Pak Wadah. Naryo. Wah, luar biasa. Neng susah lho aku. Nek upamane ketemu Pak Naryo ning dalan ngono ndelalah nitih sepeda motor Suzuki kacau aku. Kok iso? Kok saged kacau. Pamane Pak Naryo niku sinten? Pak Naryo. Pak Naryo. Nggih. Oh. Pamane nitih sepeda motor Suzuki lek ku takok ngene ngono piye? Pripun? Lho, numpak Suzuki rek. Kacau to aku. Loh, nomor Suzuki rek. Oh iya Pak Naryo iku Pak Carik lali aku. Lah iya. Terus jenengan takoki, Hah? dekne numpak motor Suzuki. Lah iya to. Nek nakoki, Numpak Suzuki rek. Irek. Oh iya ya. Sing gedhe gak ono. nah aku sing dadi Pak Naryo gak gol Iya. numpak Jawabane susu sapi. Apa? Ya numpak susu sapi. Lho, Wong Pak Naryo ku yo aja dipethuk
pedhot ta, Bos. Aja pedhot aku. Pak Aja Carik dipedhot, kudune digandeng. Nah, Niteh Suzuki. Rek. Lho iya. Kowe iku ya Sariman sing ngerti berarti. Sing bener. Iki dagelan sing senior iki jajalan. Ini lho. Dagelan sing berwibawa iki. Nek upamane nakoni Pak Carik numpak motor Motor Suzuki ngoten pripun? Jajal Oh motor buanter. ya upamane Pak Carik nitih kendaraan Suzuki buanter. Weng. Nyampur raiku suwek kabeh. Buanter bengoki dadi pacare ben kaget. Nah, nek takon pripun? Numpak Suzuki rek. Buanter. Cetha. Lah iki padha. Kudune ya ora ngono, ah, Bos. Lah padha. Tera kowe Badhe tindak pundi kok nitih Suzuki rek. Lho ya iki lho apik. Apik basa iki. Apik. Kok apik bose Kowe piye? iki sing goblok wong tuwek-tuwek ning ora genah. Sapa tuwek? Kowe Lho sik to. Lah nek aku karo sampean iki upamane disawang ngono tuwek endi jajal ayo. Ayo. Iki lho panjenenganipun Pak Karjan, Bos Karjan jajalan. Kula kalih Sariman tuwek endi? Tuwek Sariman. Tuwek kowe lho, Man. Tuwek kowe, sing Man. kleru ku ya aku. Lah kok iso? Kowe dhisik arep lahir agek angu tak selip dadi sing ketok tuwek aku. Ngomong kamu lho. Ana piye wong lahir kok selip-selipan? Lah kowe ngojane wayahe metu randang metu-metu tak selip. Oh iya tuwek Sing Sariman. bener iki numpak Suzuki pacare. Oh iya, bener Sariman. Pripun? Paringi Pak. Pak. Pacare. Piye jajal? Bener ya, pacare liwat jelas. Pacare sapa? Pacare nyayu ku. Nesu. Jadi numpak Suzuki Inal lho, Mas. Pokok gampang nesu. Rai wis ora memungkinkan kok ijek gampang nesunan. Mboten bareng nesunan to. Aku dhewe aku Lho, terak. Amit-amit jabal bayi. Nek nesu lho Lho iya, ijek ngenyek masa nemen kae iku. Lah iya. Ngene Pak Care liwat. Ya sakon. Pak Dede tindak pundi? Pak Care. Numpak Suzuki Pak Care. Le takon ngoten. Nang ndi wong? Elon-elon ngoten. Iya Pak Care banter weng. Numpak Suzuki Pak Care ngono. Lah Pak Carik wis teko klumpit kono kowe lem takon urung rampung to. Ya sakjane doyan Pak Care. Rasa kowe iku kok. Mulane bareng alhamdulillah. Aku anu jujur iso tepung Pak Karjan terima kasih. Matur suwun. Ayo nek Matur dipikir suwun. ya Mas. Dalem apike kaya ngene. Panjenengane nyambute nang banyu asin ning kono ning Palembang. Sumatera. Terus sing ngenggoni sapa ning panjenengane Pak Karjan mang matur aku Mas. Mau piye? Timbange kosong daleme Pak Karjan nek beliaunya ke Palembang panjenengan diaturi manggon nang kene. Aku Karena omah ra ijek cilik. Awan mau ngomong jarine sepeda motor ngojek. Nah, ki dikon ngenggoni Mas. Di mobil Avanza mesin dumpeng. ora kon ora. Lho kok ora? Ora. Kowe iso manggon iki kaya bintang film Indosiar sing ku menangis iku lho, Man. Ngono. Iya ora. Tenan lho. Pripun kok ora gelem? Tenan. Bojoku mripat rapatek rom nang dhuwur mangan dhuwur medhun maceblok malah koyangan aku. Malah genan tok dekake. Gak kadang kolem iku. Lho, jasa marah-haraja. Ngomong repot aku kudu nguyu laran medhun kok paduan. Acar kabeh. Bojomu kok nganti raroh iku jane mripate ana masalah apa? Ya ono masalah tapi nek duit ora. Duit apa? Bojoku mulane mbok piye ngrasane. Sing ora roh nggo napa? Wis sembarang duwe nganggo ora ro. Contone. Nek petok aku apa-apa ngono ku ya ibu ora ro. Tapi nek aku nggo duit roh langsung. Ya apik iku bojo apik, bojo apik iku. Perlu dikembangkan. Mangan dengkolem iku. Bayaran Bayaran gampang men miso. lah kowe bayaran kelong 100 ro matane. Masyaallah. Piye? Spesial Pak Karjan, terima Pak Karjan, kasih. terima kasih. Panyuwunan cerita mugi tumus kalian anak lanang masjid Amin. sing disyukuri Dadi ratu ya Mas. Rino anu wau panyuwunane wis Kebu dituruti kembar. senengane kebu kembar dalu damar wulan Damar ratu mulane ki mang tak atur nganti kingko jumenengan ratu pamriye napa kula izin pun rembugan kalih Pak Karjan Pak Karjan. wong mergo maine sore jam 2 aku mohon maaf izin untuk rampung nggih. Perjalanan Tapi jauh nek- ya Mas.
Pancen trene main sore jam 2 sudah habis. Nah iso. Iki Aja padha nelongso. Zamane zaman nelongso. Zamane zaman wis tuwa urip pancen angel. Pancen angel golek dhuwit ya. Golek dhuwit angel ora mung. kudune ra susah ngomel. Kowe iki jek iso nyanyi kuwi apa ora? Urip kudu Piye? lembah. Aja padha nelongso. Zamane zaman rekoso. Urip pancen angel. Mulane ra usah ngomel. Ya, jajal man. Ulat aja peteng. Nyambut gawe ya sing seneng. Terus Ya wis terusno kowe no. Lah wong sing garap kok mbok kon terus. Lah kok kok terus Aku babal-babal piye? Lah wong sing buka kowe kudune sing nutup ya kowe. Ati kudu seneng. Nyambut gawe ya sing Kenceng. iwak sapi dipangan Ngresep ning ati. jajak. Iwak wedhus dipangan Ambune prengus. iwak celeng. Keleng dipangan ya ora keneng. iwak babi Sirihane para santri. Pakanan nopo? Enak ji semoga labah. Pakanan nopo? Enak ji semoga labah. Nanti tebu ning ora-ora. Ayo mlebu tang padha mara. Masa kadhe cangkemku lha aku Natur tebu ning ora-ora bojo ayu jangan wis. nyawisi tangga ngono lho man. Kok Nyawisi senengane tangga. nglali ae. Nggih, matur suwun Pak Karjan, berkah barokah. Amin, amin. Pangestu. Ya, Anu bencang kanca-kanca Wahyu Manggala lumerek Ji, pertuban tuban. pinaringan keselamatan. Amin. Saged pinanggihan malih sing cedhak menawi kepareng sesuk mampir tanggal 20 Agustus jarine maine cedhak kene. Cedhak kene. Jane wingi kosong. Klumpit. Iya, Bos. Jane ra kosong. Iya. Kosong. karo tanggal 15 ya Mas. Ya Ya cedak tanggal pira? 15. 15 15 apa? 15 Sumpen ya. Mei. Belum ono nanggap Mei 2038 ya, Mas. Ayo nyanyi ya. Kita Nggih, iki spesial. ben Damarulan iso jumeneng ratu. Mungkin beliau Bapak Karjan mau request ngersano lagu. dari keluarga besar. Mau request lagu apa Ibunda? Non, Dikasih terserah, lagu sing apa? penting enak nggih. Nggih. Oke, nggih. siap. Siap. Nggih, Satu nggih. lagu kita Napa? persembahkan. Caping gunung. Apa? Sumanding. Sumanding nggih. Oh iya. Langsung kita kasih ada Sumanding. Monggo. Sumanding. Ning lagu ki duet aku rong pati apal wedoke. Nyilak lirik aku. Wedok iki Bukan yang lirik, rambutnya dawa ya, Man. Iya. Rambutnya dawa, terus dadane mangul. Iya. Bosone HP ku gorene. Sumanding. Aku anu cari mana? Tis. Dekne lungguh aku melu lungguh. dene linggih gak perkara apa-apa, Bos. Lah perkara Nek apa? sampean kan sehat, lah dekne angger ngadeg sedhela aku mesake, Bos. Gede Perkara lho, Bos. Sampean ora dijak campur sari ngentut e mung. Dono penyanyi iki. Iya, terus Sariman lagi ngajar. Sumanding. Sumanding. Satu lagu spesial untuk keluarga besar. Mbok siarno ta, Rawan? Ada Sumanding. Ya. Jenenge salah mongso iki ya maneka warna nggih. Kok saged? Jarene ketiga Tiga kaya kok udan. Wah iya ya. Mulane tetep kudu njaga kesehatan iki. Amin, Wektu-wektu niki jenenge salah mongso. Dadi muga-muga tetep pinaringan sehat. Amin. Anu Mas, tambah sak lagu engko ben lakone iso dituntas. Ngono ya. Oh ngaten. Ngaten. Iya tambah iso. Apa ya? Mas Dor nek arep ngintun. Siap-siap. Napa? Dino. Ya, Oke. Dino. Dino ya betul Dino. seneng. Dino. Satu lagunya ada Deno. Dino. Lah Master Sariman Kula Dodok. dodok. Kok iso dodok? wong kok iso kaya ngono. Ora nyono. Besok Mas Sariman arep udi-udian lho Mas.
Alhamdulillah. Tumbas napa Mas Sariman? Tuku bojo anyar ini. Sentak iki. Sayangku sing ayu dhewe burung nopo bakal tak pisahake ibarat bumi isi mung kanggo kowe setengah ojo kuwatir sayangku ning kowe ora bisa disate ora bakal luntur ora bakal mundur ojo dagelan siji iki kok cekelan cagak ae to. Nyekeli udan ya. Wis dibongkari. Dulur pepundhen Pak Khususon Pak Karjan matur sembah nuwun. Kalajeng mangke langkone kersanipun dituntasake nek ana kurange njaluk ngapura nggih Bos. Nggih. Terima kasih. Lho apa meneh? Baik. Dalam Caping gunung Mbak Kono ngantek tekan kene. mosok tambah caping gunung. Walah yo. Wis dikukuti. Wis anu wae gamelane gamelan Iya, gak apa-apa. separo-separo, gamelan separo. Caping gunung Dadi gamelan. Gong separo, bonang separo. Itu. Yuk langsung aja panyuwunane Nah, Simbah nyanyi. Kakung Apa, Banong. Yuk caping gunung. Caping gunung. gunung monggo. Tayub. Ndak jaman pajuang njur kelingan anak lanang biyen nate janji ning Ora balali. Lewos mapan. Bar iki do tuku kacang asin ya. Keturutan sing digadang piye
ning gunung tak cedongi sego jagung segane jagung yen mendong tak silih sapeng gunung dudu payo Sotor bisa nyawang gunung desa dadi rejo bene ora ilang gone padha lara lopo Nggih, matur suwun Mbah. Ora ketang sak klimah tak aturi mugi ya karena ning balik. Ayo ngetoke lakon monggo ya. bakal tak aku sedulur Sinarweti nanging yen to sing paring tetulung salah sawijining priya bakal tak switani ya. Aku sing bakal mempercayai. Aku Damar Wulan. Damar Wulan. Banjur Aku Waito. Waito sawijine. Aku Puyengan. Waito lan kepuyengan. Kaperna apa kelawan Murbismo Minakjinggo. Aku garwane Kang Mas Adipati Murbismo Minakjinggo. Yen kaya ngono tiwas kebeneran. Kanthi sarana aku bisa ketemu kelawan Murbismo. Ayo tak kanthi ana ing Cilapagulingan. Ayo yo. Ya yo. Amat Borolinggo sepi ora ana wong. Galmaku ning. Ayo radio muni cocokno anggone radio. Ayo. Nyung kowe bocah bagus sugih ngendel Bondowani mlebu taman Porolinggo jawab lawan garwaku Waito lan Puyengan sapa tenane jeneng aku Damar Wulan Murbismo Minakjinggo ngertenono kabeh mau tak sengaja nganti aku carem asmara kelawan bojomu ing ujub aku mung kepengin ketemu Ijen lan Ijen kelawan kue Murbismo. Sawising kue bisa ketemu Ijen padha Ijen. Cedhane aku minta sraya saka Praja Majapahit supaya ngendhakake pakartimu Murbismo. Nyuwun jebul minta sraya Majapahit yen pancen sira satriya kang sekti Mahambara ayo Adepono tanding ngono aku. Damar Wulan. Sesuk-esuk bakal tak pocok janggane yo yo mongso berdua yo. Matene wong. Pajar-pajar kok malah kok nyedepi mayit. Ning Blambang wis ora kajen. Balik desa bakal legene aku.
Bisma. Lajeng, Nanging kasunyatane aku kantaka kasoran ing yuda. lajeng kersa panjenengan. Mergo Wuru Bisma duweni piandel loro cacahe. Godha wesi kuning, pedang Kunto Sukayana. Lamun to gedhe rasa tresnamu kelawan aku, cidra pusaka Wuru Bisma menaji ulungke ana tangan. Waetolan kepuyengan. Sawetara ning sisihku. Wuru Bisma menak jinggo. Perang durung ana kerampungan. Tak jaluk lan kowe baleni sego wadang tanding ana damar wulan. Damar wulan Wuru Bisma. Ing arep wis ndak pateni ya lan kowe bisa urip neh seret nyawamu kowe ya. Nanti aku bisa walaya temahing jati. Jati sak temah walaya. Sing usadani kelawan aku waeta lan puyengan. Yung senajan kowe iso urip meneh isih wani nyumbani Wuru Bisma apa mbok yu piandel. Sawangan. Belum. Jaman wulan. Kepiye Wuru Bisma? Kuwi pusakaku. Godha wesi kuning lan pedang Kunto Sukayana pancen kaya ngono. Wis bojoku pek-pek aku ora apa-apa waton pusakaku balekke ning tanganku yo lan. Baryo jadinya. Wae to lan kepuyengan. Wis sak kloron pinangka dadi seksi. Yen to Wuru Bisma minak jinggo mati kuwi saka tanganku. Pangandikane Sang Juwita Ratu Kencanamu. Sok sapa wae ora mawas. Lamun to bisa madangno swasana ana ing Praja Majapahit, bakal jumeneng nata ana ing Praja Majapahit. Mula kanthi kuwi aku bakal jejuluk Prabu Brawijaya Damar Wulan. Pawiyatan sampun paripurna.